kanggo nok rosa jenong nok rosa kanggo nok kiki ake nok iki kanggo wong busan kanggo sama wong busan Robi Busan kanggo Kang Anjas Moro ake Araja Semoro ayo kanggo panitia buyut ayo panitia ake buyut celep ayo mangga demene sing awit prawan sampai seno kawinan wong bisa mandeng nyawa sing kadoan tok ke batu ini tok ke mana tok mana arep ngomong liwani minde rasane hati apa maning kieu wong ayu wis duwe laki jelangakan ke rahaya mana asik ibarat kubu udah jalan beli mungkin bisa bebarengan kanggo Kang Dani Caca Andani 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 Caca matur kesuwun arep ngomong liwat minder rasane ati apa mungkin ieu senok wis duwe laki panitia babuyut seneng semoga sehat selalu berkah selalu asik seret tiga seret ahoy kanggo mimi enok linda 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 ibarat kebo udah jalan beli mungkin bisa bebarengan senajan kakang cinta mati tapi kakang wis ngejadi Demene sing awit prawan sampai seno kawinan iki sampe nyawa sing kadoan Red Nun yang